Keluarga besar Tekolur. Dulure sing adoh teko lebaran dok pengen ruh. Kuwi mobil sing kuwi engko Kalibaru sing Gusti Bondo. Terus iki sing kene ae cedheke omah. Nah, kalau sepedaan iki mau sebagian wis do balik. Langsung main. Tuh, iki ndek iki Situ Bondo. Sing iki Kalibaru. Nah, jere Kang kae sing kae tapan, jere kangen bae iki lho. Situ Bondo. Telok lemak ya. Lah iki yo tok iki Kalibaru iki kae Kalibaru. Keluarga besar. Keluarga besar teko kabeh. Balik ta mbek iki? Keluarga besar, keluarga besar. Malah sadurunge riyo-riyo balik ya. Di lockdown heeh. Kantor liwat. Nah, dengir yo aku rono, Pri. Mas, kok tak ngene dhuwur songkok? Malah turu iki piye iki? Ngaso, Bro, jere. Iki sing teko Kalibaru. Wis. Piye jere, wis? Yo jare sing ngono kuwi modele arep piye? Modele ngono kuwi terus arep piye neh? Modele sing ngono kuwi. Lho kaya ngono kuwi lho artis kuwi. Ya Allah, mbek ten malah ngelimu juga nang bantal. Wis tuku ndore. Lembayan di bae. Wes anak wedok nglibek kae. Sopo sing ratotip? Wajah-wajah tukang ngarit kayak aku. Iki aku. Ya Allah, lah aku ora mekeki, Mak. Ya Allah. Piye nek aku ora didumi iki? Ora. Saulan kasih. Yeah.
Sepi ditinggal balik doan. Ngarep teko ning situ bondo ya piye kuwi. Ayo do klises marek rame ya. Iki jeda bolong lho. Ada bolong apa? Bolong. Bolong sing anu ku teki amel. Kok jeda bolong ya? Aku paling. Kontak karo. Selamat. Apa we? Apa? Wis do balik. Salam. Ye, sing siji balik sing siji teko, dulur lak akeh trayo ya Allah. Arep piye? Halo. Halo. Kamu padha ibu-ibu edo kon gawe rujak kamu ya. Di syuting pisan to rujak. Ibu-ibuke gawe rujak, gawe rujak, tak kon dong gawe rujak. Bene wis. Bene lak urung kebok iki urung larem. Iki kamu kamu lanang-lanangane iki ibu-ibuke ben do keluwen. Engko lak mangan bareng Dorono tak delok neneh. Kowe kan gak ono pisan rujak. Rujak, rujak kan kalen. No manganen. Rujak kula ambek sega. Enggak. Kula petak. Oh iya. Wis manganen. Iya. Kerupuke, Bu. Ya tenan wae dina iki aku kudune tenduk omah iki bos mebel sing lak sing teko mau sing waduh iki bose mebel sing teko alhamdulillah nduk mah gak rujak pisan wis guys pokoke ora apa-apa keluarga besar iki serasa di nganu alhamdulillah wis aku sesuk malah iso lancar kabeh teko ayem aku pisan iki alhamdulillah gak rujak dian kon gak rujak dah wis kosong bubar kan balik kon nginep dhewe anak sing gelem iki iki ora kon jalak-jalak rek diputus ning diri ning iki aku jalak ning wong lho jebos iki ya ora ora mbak lur sepi lur wis ra nek anu dadi tinggal. Yo wis, sak menae lur ya, videone tekan aku review hari iki. Jok lali like, subscribe, komen.